Ya gene ora nampa sembahe Werkudara. Sena, piye? Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh. Ora ngono ing mbok sembah Kedawa mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen siap ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Monggo ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng netepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestuning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa harus sembahe Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Ya wis, yen ngono nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggalingna Tandrawati. Sembahmu tak tampa, ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Pangestuku tampanana. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Werkudara, piye? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Pangestu ora bosok, pangestu ora mampu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pangestu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis rasa diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis werna loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu, menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggak Werkudara. Piye? Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampanana. Ikhlasna lahir batinmu. Ya tak tampa ndadekake jimat. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Koko Prabu, piye? Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh. Pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu. Jenenge Baladewa ki akeh banget. Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sak nggon-nggon kuwi lho. Wong sajagat iki ngerti antara ciri getheke Baladewa ki bule, ora usah disebut sak nggon-nggon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Curiganata apik, kok bule disebut sak nggon-nggon. Werkudara, piye? Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggon apa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Ya, aja mbok sebut bule. Kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri getheke Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule. Baladewa, piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Kowe lali wong urip ki ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Kelingan ora wong urip ki tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang, ming trisak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo cilaka tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud utuh, wujud cacat, kowe matur nuwun karo sing gawe urip, aja ngresula. Wis cukup, malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestune pun Kakang ing Cemara Sewu tampanana. Tak gegem dadiake jimat